Lan. Kelakuanmu koyo ngene iki. Rusak kabeh. Delok campur sari ngamek penekan lho bos. Delok ngono wingi nek jatuh lho sayang. Ayo turun nak. Kok rupane koyo sampean kok masih jalan. Sopo? Di. Ternyata ora hutan. Sopo? Kuwi sing penek. No. Tapi kan adekmu. Rupane. Ele damantol le, damantol le. Golek mbok ele. Wis takon mulih lho. Oke. Ayo mas, yuk karena kan es. Mie es payet kan.